Hatur wilujeng ingkang sami rawa ingkang srawa mriki anemi wasepo kita ngormati miyose Nabi panutan Nabi Muhammad Nabi kapungkasan ingkang marnata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngatoi dosa wajib ing kita bocah Islam iku kudu sing sregep banggone sinau awit kang tingen aku bisa mengerti Allah pangeran ya Allah maha wibekti di timur matahari mulai bercahaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya mudah-mudahan bisa masuk surga yuk para kanca enggal padha ngupaya kanggo mbelani agama Islam iku pancen luwih mulya akhirat kejaba saka agama sebab itu enggal padha ngupaya yen ora kersa bisa enggal uga kena cobane manungsa yo iku bakal tumiba nanging kita ora ngerti yen bakal tumiba ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami kami Islam sedaya terang sejauh dari pangeran lopro konco ngaru ana rukune Islam yaiku lima syahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji nyuwun kula ing Allah kasifat rahmat baca kula mugi Allah paring iman salah paring sekarat lan terus mati nuli pandem ning kuburan den takoni takon mungkar lan nakir ora wong oleh iman enggal dikir lamun wong bisa jawab kang sampurna mongko nuli amal bagus iku teko kuburane mana ana jendelane bisa padang kaseratan suaragane lamun wong ditakoni maka pemegah bertakone malaikat getah ngerasa dosa ning kuburan mrebes melas nuli godho malaikat nganti amblas malaikat nuli munggah maring langit ora suwe bumi iki enggal jepit kena suwe bening dan akan maring wong kang ora eleh umat Islam menyat kabeh saking kubur werna-werna tangine wong saking kubur ari kala Kanjeng Nabi
tapi ten sowani pas keseni mareng wong kang padha ngerti gelas luwe pene akan mareng wong kang ora eling eling mareng wong kang padha tekon ing gedene perkara bakal cilakon urip mulya mulya kaya ndang suwari yen ten caton rantane ra mari-mari yen ten turut munggah swarga milakori rukun iman iku ana nama warnane iman marang Allah iku sepisane kaping pindho iman marang malaikat kaping telu iman marang akeh kitab kaping papat iman marang para nabi awet nabi Adam tuki kanjeng nabi iman tino kiamat kaping limane pas dan Allah pas tanpa kos ping naneme sudah imani Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan daimatan bidawami mulki
rasane bingung rasane bingung sapa bisa amarekake santri yo mas yo bapak yo santri aku dhewe sing mulang sarah ngundoi mbayong ora kuat nggawa kacange ora seneng yo mas yo rapi wong marung ora kuat nyonggo utange agami Islam sudah keterang asal jauh dari pangeran yo prakencane weruhono rukune Islam yo iku 5 sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji yo
agami Islam sudah terang asal dawuhe dari pangeran Rokon kang ngawaruana rukune Islam ya iku lima Sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji ping pindho ning lakoni salat ping telu ning bayar zakat ping pat poso wulan Ramadan ping lima haji lamun kuwasa Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim Ini negeri namanya Jawi Kalau agami nama Islami Agami Islam sudah terang asal jauh dari pangeran Ayo prakon sangawaruana rukune Islam ya iku lima Sahadat loro rukun kang siji bisa kelawan ngaji pindho ning lakoni salat ping telu ne bayar zakat ping pat poso bulan Ramadan ping lima gaji lamun kuwasa